Kene mendekat kene, mendekat. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpen aneh, luar biasa. Salim dulu. Salim dulu. Wis, kalih dilaki wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyowo lho Dik Nike. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu toh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutukne lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Yo. Harta palwana ting ranu Kesing kesan mirat kene kayut manis selira Gusti matura kelawan uwakmu ing Ngamarta. Kepiye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak marang Karang Kadempel. Sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedadipun pinanggani inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka? Kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana hantlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tandhaing pangestu. Mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Harkaca kula wonten dawuh paman. Awat-awaton lakoning pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Lho niki dateng sedika ngestaken dawuh.
Sikra kang bala dumingal kan ngisor. Ora padha mirah ingsun aten mas poku mijil tuhu dahat tanpa karya makan Gusti ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun mas padakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo yen inggih duh yang pada winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hantoyong Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka asta ulun
Maragage tampanana ulun ora awel hanggone masrahake kulub. Ngaturaken gunging manuwun Bukulun. Ya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sawise sira sembada ngregem kembang pudak tunjung biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngestakaken dawuh Bukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya, Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Tiba sukota marang suring brang ngotani aram-aram ngendan wengawiyat Dananjaya lan tetuko kang sawanana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang. Pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula. Jrenyatanipun paduka yang padha menang sampun nyumur piancas kula. Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha. Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana. Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakta utusan saka Praja Pancawati. Duh Pukulun, para maos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta. Menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru, Janaka kula wonten dawuh. Hayiwama purasamu. Kalamun ta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula. Ngara Sang Arjuna wis menira kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa? Panengah Pandhawa Harjuna kekasihku bali kuwi. Aku Lesmana Widakta saka Praja Pancawati. Aku abdine Anoman kekasihku.
duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Harjuna. Apa bener sira mono wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru? Ya kapara nyata. Ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka. Yen pancen sira satriya kang ora serakah maragake tak jaluk kembange kang sawiji. Waduh, lah kok enak timen. Njaluk mung kari aba. Mongko anggonku Hambudidaya sowan aning Hyang Padawenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Kanggo cih nomboyong Kakang Semar Badranaya. Yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi. Waduh. Bagus. Jare kowe ngaku satriya. Ning kenang apa kok mentolo mbegal ana dalan? He, Arjuna. Kepara Anoman duwe sayembara, apa sayembaramu? Lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkene Anoman Tira iki.
keket dening rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang minastan Cangkok Wijayamulya. Mangkahang susumbar lindhu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan. Menadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati Cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa entuk gawe nuringgih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nek asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken ke Prabu. Kang Semar nyuwun
Sekar Tunjung Biru Kasembatan Den Pati Hananging Sekar Den Rabut Hamung antuk cangkok yakti Sang Arjuna gawe kidul murang tata yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mrengki Semar mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Ngene iki kembang Pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, enggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengki riyin Ndara Janaka mengki riyin.
Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun kang prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tingalane riyin. Yo, kagatokaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Bathari Kanastren. Cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun mangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru miwah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono? Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang? Mekaten Kyai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun riwanci gumantos ing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kyai. Oh, ngono. Inggih. Ingkang menika do Kyai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kyai. Wela dalah. Kyai Semar, kula sinuwun. Nggih. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kyai Nayantaka. Iya mung sadurunge aku kundur Kyai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusna lelabuhanku.
Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo, kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayuh metu sedhela. Ya, Parkudara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya-dayae Kurawa. Mung tamune Parkudara. Tanjir. Ngabar sumebar pawarta-warata Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa. Tegese gagar wigar tanpa karya negara Ngastina duweni gegayuhan boyong Kyai Semar. Para Kurawa. Barisane witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Parkudara, Swadama apa? Tak jaluk Kyai Semar. Njaluk kasempatan Kyai Semar bisa nglangkai bangkine Parkudara rangsang Balawarti. Yo. Kakang Semar Badra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku yo. Niyata laruta saking Gudha Sagara kula yen ataname utusa Sang Sri ing ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kinen metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu, mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama, piye?
Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Yang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Iya. Pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono. Besok lamun ana wanara kang wulese abang. Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para. Tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata.
Wis menira kamanungsan kasrebanting gaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa? Panengah Pandhawa Harjuna kekasihku bali kuwi. Aku Lesmana Widadha saka Praja Pancamati. Aku abdine Anoman kekasihku. Duwe karep apa? Dene nyegat marang lakuku Harjuna. Apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru? Ya kapara nyata. Ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka. Yen pancen sira satriya kang ora serakah maragaki tak jaluk kembange kang sawiji. Waduh, lah kok enak timen. Njaluk mung kari aba. Mongko anggonku Hambudidaya sowan aning Hyang Padawenang bethek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Kanggo cih nomboyong Kakang Semar Badranaya. Yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi. Waduh. Bagus. Jare kowe ngaku satriya. Ning kenang apa kok mentolo begal ana dalan? He, Arjuna. Kepara Anoman duwe sayembara, apa sayembaramu? Lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkene Anoman dina iki. lamun sira
Ginira rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Lindhu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan. Nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun tepining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nulinggih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu.
pangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Inggih niki kembang pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, enggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengki riyin Ndara Janaka mengki riyin. Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika?